Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ila rahmatil alamin syekh Abdul Jalani ila hadrati syekh wa syekh wa syekh wa ila hadrati hajjatina fi dunya wal akhirah bi sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل مالك رحمه الله ونفعنا بالتالين آمين يا رب العالمين Ar-Rabi'u dari kabeh kapate kusit rumah nutupi barang sopo barangnya sampeyan itu rumah bena surat dalam antarane bena surat rojuli dalam antarane wudule wong lanang baru bataihi lan cukule wong lanang wa jami'u badanil mar'ati lan sakabehane badane wong wadon illa wajhaha kejaba raine wadon wa kafaiha lan efek-efek lorone wadon. Kalau ada orang yang sholat orang laki-laki itu boleh sing penting pakaiannya nutupi dengkul karo udel boleh, cuman di sini tidak sopan. Orang ketemu Pak Bupati boleh nanti nilai-nilai nabi sing aja sing api sepatu sing api kalau ketemu karo Gusti Allah mau nganggo suwani bertau. Dan juga ketika kalian sholat memakai levis terus bunyinya gambarnya kingkong kira-kira samboten sholatnya samboten sah karena sudah menutupi aurat, cuman orang sopan tuh mah ini Pak Jumatan Majlis Jumatan nembur ini nang ape majlis pas ono tulisane sing maca iki wong pokok terus maca nambune pirang-pirang tulisane iki mencintai seseorang itu dusta, cinta tidak ada yang murni, semuanya dusta. Oh di polisi, saya mau iki wong pokok, nggak ora sengaja Allahu Akbar, lu mau coba, lu jangan pokok. Dulu ora sopan, sebagai tidak ora sopan. Yusah salah syariat Allahu Akbar sampai salam. Secara syariat sah, tapi kurang sopan. Untuk santri itu harus memberi contoh bagaimana kemudian sholat itu harus memakai pakaian yang bagus, lengan dawa, ojo nganggo kaos, nek klambi cendek kendi, padahal nganggo kaos ireng tulisannya barongan, tulisannya iblis semangat-mangat wae. Cuma kalau ngomong aja, jadi ngomong aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa malakan wa ala rajulan laiku ingatase wong lanang sitro jus itu utawi nutupi jus bagian surati saking mutele rajul wa malakana hadakan keceri apa main wadon
wajawani barokanai ing wajawani barokanai ing sandinge utawa lencenge bae sandinge dekule rajul. Nek wong wadon iku minggu, nek wong lanang iku jejere dekule jejeran. Wong wadon juga jejeran, cuma nek wong wadon rada mengo, nek wong lanang mengo, nek wong wadon ditutup. Sama halnya di luar sholat ya sama. Ketika duduk wong wedon iku lungguhe kudune iki rapet. Nah, iki lungguhe wong wadon. Kayake ayat akhir. Jadi nutupi ben aja mengo. Karena wong lanang arep iki ya kena ning warung. Arep sila ya kena. Nek wong wadon kok sila. Aduh. Pusing. Wong wadon kok jeneng sila. Bahaya. Wong wadon iku apike lumbe iki. Iki apik. Iki berarti anak yang soleha. Wong wadon lumbe jadi kalau watamu iki. Nek orang-orang terbuk piye? Halo, orang-orang terbuk kafiran. Jebute angel. Wa alaihi iku ing atase lanang wadon ma'an warajul asidru tapi nutupi menjawani saking sesandingane lamin asfala ora saking sore. Jadi dijejerake antarane dengkul kiwa karo dengkul tengen itu sama, obatnya ini berarti kayak iki. Ojo kok, wah, aku tak mau iki benar, bawa iki. Gak boleh, utawa nang boleh iki. Gak boleh, aku sejejer. Cara rukuk. Wajib bulan wajib apa bunaya ta'ala. Apa asatirung satir aling-aling menaiku yang mau nyegah apa satir hikayat alaunil besyarati membicarakan warnane kulit wa ayyakuna liyata Allah apa satir oleh kumal busan den ujo awe rumal busin utawa saliyane perkara kang den ujo para takfi moko ora cukup apa adul peteng wa limatus saghiratin lan umakan cilik. Apakah boleh Pak kalau tidak pakai pakaian, tapi keadaannya peteng duduk? Nah, tujuan pakaian itu apa? Tujuannya pakaian itu untuk menutupi sitrul aurah, biar tidak terlihat orang lain. Nah, sholatnya dalam keadaan peteng duduk, orang sing weruh kepiye? Piye saboten? Sah tapi makruh. Apa aja ngatur sing weruh. Niku lha biyen kan seperti itu. Biar pada zaman Nabi ngono pakaian kan sholat ning nggon banyu misalnya bener jero banyu boleh. Kalau pakaian ya boleh jero banyu. Boleh yang berkuat atau di kegelapan.
Mare tujuane sitrul aurat. Al-khamisu tawi kaping 5 iku istiqbalul kiblat madhep kiblat bisa dari kelawan dadane. Sing madhep kiblat iku dadane ora raine, ora seperti raine madhep kiblat dadane ngalor terus madhep kiblat iki. Sirai gak boleh. Justru malah sirai iku oleh madhep ngalor seperti dadane madhep kiblat. Fitiyane dalam hati wal mu'tilan lungguh wabil mangkibaini lan lawan pundak loro pangudikul bateri lan ngangkat badane miweri hima ing dalam saliyane mangkibaini illa idha ashtadda coba nalikane banget apa al-khawfu wedi al-mubahi kang den menangake wala yumkin lan orang mungkin sapa manhu ing istiqbal orang mungkin iman apa al-istiqbalu madhep kiblat. Ketika kemudian kalian takut mabika karena kiblat musuh weruh iki malah jebar dodone nek weruh aku ditembak. Nah kalau seperti itu boleh atau ketika kalian naik kapal itu sudah melayune mulon. Nah, waktu ini sholat, aku sholat Allahu Akbar. Lah orang nego ngalor, berarti kan ada ngalor. Sing penting awalnya sudah ada kiblat. Payu salim mengko sholat sapa man kema ingkana kaya apa kungan sapa manhu ing istiqbal wala adata ora baleni sapa ali ing atase malane wis kaya kuwi ya ora sate baleni aku mau sholat ning prau madhep ning kiblat kok mau prau iki kok ngetan iki madhep ngetan dilanjutake bae. Dilanjutkan baik, tidak usah ada perasaan bahan ini. Asal disutawi kaping leme, iku ayyakuna yata'ala sholat musolli wong sing sholat alaikum musliman muslim. Orang sholat itu diwajibkan hanya orang yang muslim, orang yang beriman. Mau Kristen, mau Hindu, mau Buddha tidak diwajibkan sholat. Ya kayak orang sholat, ya pertama di Islam. Berbuat agama selain Islam, kok tidak ada kewajiban sholat. Asal diomotami kaping itu iku ayyakuna ila ana sapa musolli. Ana iku akilan wong sing duwe akal. Wong sing diwajibake sholat itu orang yang punya akal. Ya sing ora duwe akal ya ora diwajibake sholat. Wong ideale ora wajib sholat mulane gampang. Malah yang ora pengen sholat gampang. Dadi wong dia orang diwajibake sholat. Fal majnunu utawi wong wasobiran bocah cilik iku alladzi lam yunajiskan guru pinter sapa sobi la sholat ora wajib sholat iku mujud alaihi wa ing atase majnun wasobi. Wanita kalau cilik ya ora wajib sholat. Sing ora wajib sholat siji wong turu sampai turune
Tangi. Karena orang digubah kok ini orang iso sholat, orang mau gedung. Nah, nek orang gila tidak wajib sholat, sholatnya ngenteni marase. Ya, nek gilane kok gila karena cinta, itu tetap wajib sholat. Gila cinta ini gila fata morgana, gila yang dibuat-buat. Dari uang mulai dari orang dari dasar orang, dari karena orang lain. Dia guru BWA, dia orang nangis BWA. Hati-hati, hukumannya sing hati-hati. Bocah itu ojo nganti ngado karo kancane ya. Perhatian, orang yang masih jangan menjauhkan diri dari temannya. Satu, yang kedua, jangan menyendiri di pojok-pojok. Karena apa? Orang M itu keadaannya masih kotor dan orang M itu digemari oleh jin setan. Karena apa? Setan itu senang hal-hal yang kotor. Mulai orang sagumun, pakai keranjingan pak, kayak pak, kesurupan pak, bisa dipastikan anak perempuan ini masih keadaan M. Masih itu kerap nangani bocah pondok modern, pondok PNS. Itu kan minggu sama-sama atau jeralas ya. Itu kerap bocah kesurupan. Nek tak takoni mesti keadaane sih tapi sering ngalamu dhewean ning pojok, atau hari-hari ning pojok karo ngalamu. Baru ngomong nangis, ngomong tulung, wah jejer-jejer, guyu-guyu dhewe. Wong nangis meneh guyu dhewe, nangis meneh guyu dhewe ya. Mumpeti. Nah, mulane wong N itu, bocah N itu aja misah. Apa meneh pojok-pojok. Mulane ning sawah, ning pantat hati-hati. Nanya apa? Dapat besok masih ada pertanyaan. Nanti setelah ini ya. Setelah selesai berarti nanti selesai jam 1:15 nanti kalau mau tanya. Jadi tak ngaji sih. Gak apa-apa, kalian juga bisa nyatet tanya mumpung. Bismillahirrahmanirrahim. Asamilu tapi kaping mulai ku antakuna yento ono sapa al-mar'atu wadon olehku. Takiyatan suci minal haidi saking hedwan nufasa ilan wong kang nifas. Para itu mengkotangi hedwan nufasa ulan wong nifas iku latasi ora sah apa sholatuhuma sholate haid wan nifas. Umum apa seperti orang sholat kok tapi kalau sendiri ini orang akan sholat baik merasa malah dosa. Tapi gumun yakin wong wadon iki setiap bulan itu pasti ada tamu paling enggak 1 minggu agak-agaknya setengah bulan. Tapi kenapa tahfidz Al-Quran dimenangkan oleh seorang perempuan? Tahfidz Quran itu rata-rata bocah wadon, bocah lanang podo-podo mentahfidz Al-Quran orang do mampu. Padahal bocah lanang orang absennya sih, orang praine. Tapi apalane luwih cepet bocah wadon. Nah, piye? Bacaan Quran itu dijogo. Saya duwe bocah wedok soleha, anak wadon soleha, apa maneh bocah itu tekun agamane, tekun salate, seneng nek ngaji-ngaji, pakaiane yo dijogo. Iku
bisa nulung sedulur-sedulure sing kecemplung besok nang neraka itu. Mulane mendidik anak perempuan sampai anak perempuan itu kok bisa ngaji, bisa sholat tertib, itu wong tuane dijamin swarga. Ora sembarangan. Mergo apa? Anak perempuan itu rawan kecelakaan anak perempuan itu. Mulai sekolah, mulai jam papa jadi kerja kelompok pada di kancane ning pantai, kurang ngeri. Lalu gajaran gede por, sing bulan waktu dipondokake. Gajaran gede, rezeki insyaallah ya di tambah di gampang dari Gusti Allah. Wahia falha itu wala qadha lan orang dari iku mujud alai ingatase ikhlas lan khair. Orang dari orang nyauri prene seminggu orang sholat seminggu orang nyauri kecuali saya kemarin ngomong ya kecuali nyaurane nek wayahe kok masuk sholat zuhur berarti nyaurane zuhur karo asar kok itu nek waktune sholat asar kok belum sholat berarti nyaurane sholat zuhur karo asar. Paling kaya kuwi tapi nek puasa tetep wajib nyauri ping 7 engko bebodo nyauri poso ping 7 sama. Tidak seperti sholat. Baik kamola lamun mancing opo al waktu wa ya utawi mar'ah iku tahiratun suci. Patro amoko pecah apa bahasane ya? Pas itu dengan harus pecah terus kan. Patro amoko pecah alaiya ingatase mar'ah apa al itu wan nufasa ulan ikhlas. Boleh sholat, boleh baca Al-Quran kalau sudah selesaikannya. Kalau isi pecah mulai head atau nifas itu tidak boleh sholat. Baca ayat doa dalam saurungi keliwat, dalam sawise ya kau keliwat apa mabaran. Ya silakan jumbar apa wajibat tu tilka sholati kewajibane iki sholat wajib apa wajib alaiha ing atase mar'a apa qadha dari mar'a. Ini yang sudah saya terangkan tadi. Uswaye sholat kok isi dulanan bae moro-moro kejar aduh ini padahal bar maghrib orang tinggal sholat moro-moro berarti diberi aku duwe utang sholat maghrib maghrib isya subuh nyauri pisan tapi dhuwur asar nyauri dhuwur karo asar atau asar dan dhuwur. Wa idan qaqata'a lan nalikane pegot apa al haidu haid wa nufasa'u lan ikhlas walam ya'ud dalam orang baladi soboman ing sholat fa'ika namun lamun Allah sobobo musolli iku fi waktu subuh dalam waktu subuh auduri utawa duhur
ing kotoan baik karena lamun ono bong kotoan iku fi waktu subuh ing dalam waktu subuh amiduli utawa dhuwur awal maghrib utawa maghrib walau bagian lamun tetap minuhu saking man apa kotor rumah kira-kira ne barang yasiku kang jembar apa man Allahu Akbar ing lafaz Allahu Akbar. Selagi masih ada waktu Allahu Akbar, ucapan Allahu Akbar langsung bisa menjalankan sholat ojo bibi. Wajib mewajib apa qada udalika fardhi. Ngadepi utawa nyauri iki sholat fardu. Wong sing ana cukup waktu kok ora dadak sholat, berarti nanti harus nyauri sholat sing ditinggalkan. Wa in kana lamun ana asapa manana iku fi waqtil asri ing dalam waktune asar awil isya utawa isya walau bagian lamun tetep minusa iman apa kadruma kira-kira ne barang ya situ kang jebar apa ma Allahu Akbar ing lafaz Allahu Akbar. Wajib apa qada udzalikal fardhi nyauri mengkono sunat fardu waladhi utawi perkara qablahu ing dalem sadurunge fardu wa huwa utawi fardu iku adzur awil maghribi utawa maghrib at-tasyi'i ay awil maghribi utawa maghrib at-tasyi'u utawi kang kabeh sawone iku ayat kita yen toh yakinake sapa man yen ana salat satemene salat iku al-mafrudhah kang den ana salat satemene salat al-mafrudhah kang den fardhuake allati yusolli kang salat sapa man hae fardu mafruḍah. Murido kang den fardhuake sapa man ing salat paman mongko sapane wong takut kang yakinake sapa man ha ing salat utawa mafruḍah iku sunnatun sunnah au khola utawa sepi apa kalbu atine man anil akidah ini saking rong itikot utawa rong keyakinan autas iki utawa ragu sapa autas kiki newadon tas kiki tas kika lanang autas kika utawa ragu sira fi fardiyati ing dalem fardu lantasi kang ora sholat ora sah apa sholat utawa fardiyah sholat tahu ing sholate man al-ashiru tawi kaping 10 iku Allah yang tak kita yen to ora yakinake sapa manarukna ing rukun bin arkani ajane pira-pira rukun salat iku sunnatan sunnah paman mongko sabane wong iku kota kang dikotane sapa man ha ing sunnah fardhu ing fardu au qala utawa sepi apa kalbu atine man anil akidah ini
saking akidah loro saking dua keyakinan loro au tastajal to mamak siro fil fardiyati ing dalam sholat kang bangsa fardu au itikota to keyakinan sapa man sunatan ing sunat min sunani surati saking piro-piro sunai sholat fardu ing fardu sholat kan sah apa sholatu sholate man dasantri itu iso ojo nganti tinggal no sholat sunat terutama sholat sing ngiring-iringi sholat fardu Obliya Ba'diyah. Yang paling besar sholat apa? Sholat Obliya subuh. Pahalanya bena sama wal ard dalam antara langit dan bumi. Bumi orang-orang sholat sunat Obliya subuh. Nek bar maghrib, nek enggak ada sesuatu apapun lebih baik bar maghrib sholat sunat dia terus dilanjutkan ke sholat sunat awabin 4 rakaat 2 kali salam itu luwih utama dibanding sholat hajat sholat tahajud 12 tahun ini masih melakukan sholat awabin 1 kali dihitung berarti 4 kali 4 rakaat 2 rakaat salam itu sama halnya lebih utama dibanding sholat tahajud 12 tahun. Jadi kalau mari kita sholat awabin namanya sholat awabin itu apa? Sholat kembali atau sholat tobat. Kalau sholat tobat bisa tidak sama. Sholat awabin sama tobat itu sama. Usolli sunnatal awabina rokataini lillahi ta'ala atau usolli sunnatal taubatan min jami'id dzunubi lillahi ta'ala. Sama-sama kembali kepada kesucian. Al-hadi asyara utawi kapi 11 iku ijtinabumu tilati sholati ngedoi piro-piro perkara kang batalake sholat ngedoi piro-piro perkara kang batalake sholat dia terus wiji kudu niat innama amalu binniyat likulli imri'in man nawa. Setiap sesuatu harus niat. Karena tanpa niat kalau kita masih melakukan kewajiban, maka kewajiban yang kita lakukan tidak sah, tidak diterima oleh Allah. Baik itu puasa maupun sholat. Puasa wajib loh, puasa Ramadan. Aduh, mau bilang orang terawih terus kedarung duhur terus kedarung duhur niat ya berarti orang sah. Lah kok kudu bukan, enggak boleh, harus dilanjutkan sampai maghrib tapi nanti berbutuh nyauri mulanya anak terawih harus sampai selesai sampai nawaitu sama wadin adai fardhi syahri ramadhana hadis sanati lillahi ta'ala. Lah abdi bergerak, berbicara ya iso poso dino siso saking anak-anak fardhi bulan Ramadan dalam pikiran Allah Ta'ala sesuai loh seperti niat iso apa poso Ramadan lillahi ta'ala kayak gue hati ini kudu niat. Nah orang niat poso oleh rasa iman-iman sama uwi oleh karo ngorong. Mulai awal Ramadan biasanya Pak Ustaz tak jamak
usolli nama itu Salahuddin An-Nadai min jami'i syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala yang isun poso ing dalem sekabehane bulan Ramadan ing dalem iki taun Allah taala. Jadi nek esuk-esuk kok lali ora lihat itu masih ditanggung, masih bisa. Kuwi kudune ngerti model ya kuwi. Dicelakake awake dhewe karo jamaah. Asalnya asyara utawi kabeh karo nasaiku ma'rifatu kaifiyatiha ngawruhi cara-carane sholat. Biaya arifat lawan yang ngerti sapa man amalah ing pira-pira gaweane sholat. Wa tartibiya urut-urutane sholat. Namanya tinggal dulu mulai nekani sapa man iman. Wa amma arkanu sholati wallahu a'lam bishawab. Iki pas. Yang mau tanya siapa? Malah betul kayak kepikiran Warte kok malah turu Aku tanya apa? Ayo. Ada yang mau tanya? Santri Putra. Apa? Diwaca lagi. Sekali dijukui barangnya bawa sini nih. Kau ini betane, waduh macet, lawe. Bawa sini nih. Ya, apakah boleh sholat di dalam air? Tadi itu sudah jelaskan sih, boleh. Boleh, nek mampu itu boleh. Mau sholat itu ayam kena kapalan baik, nanti sholat motor mampu boleh kok. Dulu ada sih, nek wangi itu sholat itu boleh. Boleh terserah, seperti madem naik kiblat. Malah kalau kiblatnya itu negaranya itu nengok Ka'bah kita berarti madhepe ngidul. Nek kiblat piye berarti madhepe ngitan. Sing penting madhep ning Ka'bah. Tapi sebagai tane tapi Ka'bah sing bener Mekah, ojo Ka'bah selamat, kuwi Ka'bah manasik. Utawa virus pekalongan rasane Ka'bah kuwi. Jadi tak baik nang pekalongan apa begitu lah. Mau nang selamaran atau di kerapi agak boleh. Itu ya, boleh. Yang air, yang awang-awang, yang jero waktu itu. Bagaimana hukumnya ketika sedang sholat lalu kejatuhan najis atau kotoran cicak? Nah, pakai contoh. Kalian masih sholat. Ini kalau diketahui ya, kalau nggak diketahui dimakruh. Misal Allahu Akbar terbuk, tapi kan tidak menggerbuk. Itu nggak apa-apa loh, jangan cuma ngerti. Tapi kalau tahu Allahu Akbar terpok ning tangan, kalian langsung dibatalake dibasuh. Basuh kok baik, orang usah wudhu. Karena apa? Cecek yang basah tidak bisa disingkirkan kecuali dibasuh. Jadi sih, waktu sholat kok nggak kecuali kalau kainnya itu garing, lekuk garing ya, langsung diselitkan betak. Itu nggak apa-apa. Atau sama-sama halnya kalian sholat terus ono angin, kira kuat ini. Paton berhul,
itu nggak apa-apa. Yang penting langsung ditutup. Ya. Langsung waktu-waktunya kantor. Duduk. Itu boleh dilanjutkan, akan tetapi langsung ditutup lagi. Coba malah dia, malah ikut kurang dorong sudah kok. Itu yang tidak boleh batal. Sesuatu yang bisa membatalkan sholat kalau langsung disikapi dengan gerakan cepat itu tidak apa-apa. Ya, ini najis ya, najis itu sudah terjawab semua ya. Ada lagi? Ya, oke. Bon ya, sudah ini celana fit, sudah ada. Kreatif, nanti nyata-nyata di teko-teko ya. Sudah, terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.